Gebyar jaran kepang campur sari. Bapak-bapak marsam monggo mriki jae pongan Pak Marsam gunung kawi angsal gendeng monggo grundelan. Cak Bandi, piye? Gending grundelan iki rasane ya penak. Ya jos tenan no.
Pancen gending grundelan ngono masih digawe tayub ya penak, gawe jaran kepang ya penak. Ya kuwi tak karepke. Iya, lah terus gending sak teruse. Iki walang kekek Jawa Pongan. Iki dikirimne karo Pak Jamun Sundan sing nyekel jaran kepang Sundan. Ya kuwi cacak kuwi. Ya wis iki gendinge walang kekek Jawa Pongan. Dadas. Ya Pak Jamun. Monggo mriki Jawa Pongan. Pak Jamun saking Sundan. Rame gending walang kekek. Sumangga. Monggo Mbak Mis, walang kekek Jawa Pongan. Cak Bandi. Ya apa? Iki mang gending walang kekek sing tak kirimin nang grup Jalan Kepang Sundan. Iya. Lah terus sak teruse iki tak kirimno nang Bapak Munawar Mergosono sing duwe grup Jalan Kepang. Iya, padha. Iya, ojo lali. Iya, Bapak Munawar ya. Lah gendinge? Lah gendinge ketemu jodoh. Monggo, ketemu jodoh. Ana ing lambe aja ngrayu-ngrayu banermu dhewe
slirane Joget susu mesi yen tembung jaran ora jare ayune wis tak buktekne sesuk-esuk wong tuaku lamar kowe Aja ngrayu-ngrayu ora setuju Nduk manis manis ana ing lambe Aja ngrayu-ngrayu benermu dhewe aku iki jatine seneng slirane Joget susu mesi yen tembung jaran ora jare ayune wis tak buktekne sesuk-esuk wong tuaku lamar kowe sumeh lan guyu Aja ngrayu-ngrayu ora setuju nduk manis manis ana ing lambe Aja ngrayu-ngrayu benermu dhewe aku iki jatine seneng slirane Joget susu mesi yen tembung jaran ora jare ayune wis tak buktekne sesuk-esuk wong tuaku lamar kowe Cak Bandi, ya apa ya digendinge apa iki mang lak gendeng sing dikirim Pak Munawar mang. iya Lah saiki gendinge Rangkul Kroya. Nah, Lah dikirim iya. nih Pak Madya sing duwe jaran Kepang Jati kuwi. iya ya Ya wis. Ya Pak Madya. Monggo mriki jahit pongan Pak Madya daleme jati kuwi sesarengan Rangkul Kroya. Monggo Rangkul Kroya. dados Nonggang sepur modone kaya Mega kodana tir setel
Rangkatraya jajaran mesti bakal tunggale. Tutupno kasih. Cak Bandi, Ya apa? gending numpak apa emang kok jenenge? Numpak Sepur. Waduh ejes-ejes sabane gak karu-karuan. Oh, tak Menjadi peno. sepur. Penak. Iya penak, kan kecelakaan. Iya. Lah terus gending sak teruse apa iki? Santai lah panyewune iki Oh, termasuk. Pak Buang Iya. karo Pak Dul Hadi Iya. Banjar Tengah Batu. Nah, monggo. Wis. Ya Pak, Buang dalemipun Batu Malang. Pak Buang, Pak Dul Hadi sesarengan gending santai. Monggo Santai tato. santai, monggo Mbak Mi santai. Mlaku-mlaku wayah sore ora sukan dasar lumayan wirawiri manut ati ora nekat bocah santai-santai kurang iri hatiku mose jatuh naratakan tanpa berontak. Mlaku-mlaku wayah sore ora sukan dasar lumayan wirawiri manut ati ora nekat bocah santai-santai jarang iri hatiku mose jatuh naratakan tanpa berontak. Mlaku-mlaku nganti sore ora sukan dasar lumayan wirawiri manut ati ora nekat bocah santai-santai kurang iri hatiku mose jatuh naratakan tanpa berontak. Cak Lanadi. Apa Cak Bandi? Gandeng lagu-lagu iki mangan panjenengan wis rodok cukup. Cukup kadek lagune lagu saing-saingan. Waduh, Enak, enak. santai. Iya. Enak. Iya, Jos. santai. Saiki ayo nang grup reok iki dipanggul arek-arek. Oh iya arek iku lho tandake sing arek wedok cilik-cilik iku jadi panggul karo warokane Iya. ojo sampe ditinggalno. Heeh, warok. Sak ganongane. Iya. Monggo langsung jos. Ayo Le, ayo. Ojo sing keri.
Ya, iki penak pancene joget iki penak. Lah. Mundur. Kok ini baju bendi ya? Nah, gini nang kowe cek lempokan. Ora kena tapi jajan tok nih. Ayo, adu dengkul kan? Ayo. Rusak weh. Ayo kan, genteni cai-caian kan? Ayo. Apa boyokmu arep ceklek? Warok ra duwe brengos. Warok sabar. Warok simun iki. Yo, Kang. Brengosku selangen. Iu.